Saya ulang lagi ya, latihlah iman secara benar karena agama ini لقوم يعقلون. Dan yang minta mukjizat itu orang-orang yang otaknya sudah pecundang. Wong muni 1 tambah 1 2 wae kok butuh sing ngomong memberi hadiah. Ya ini apa-apaan. Allah sebagai Tuhan itu hak yang absolut. Ngapain kita nyari-nyari bukti? Apalagi nyari wis karuan. Nah, Allah itu Pangeran. Mulane Allah kadang ngendikan وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها. Tidak ada yang menghalangi saya membuat mukjizat kecuali faktanya mukjizat sering didustakan orang-orang dulu. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها. Dulu kaum Samud minta mukjizat unta keluar dari batu. Setelah saya turuti, nyatanya mereka tetap kafir. Makanya kita melatih iman itu dengan logika yang sehat. Iku لقوم يعقلون، لقوم يتفكرون. Caranya gitu tadi, dilatih mulai hal-hal kecil. Ya tadi, lombok itu pedes enggak? Pedes. Gula itu manis enggak? Manis. Terus ada orang jawab, saya bilang pedes. Asal yang bilang lombok pedes adalah orang yang bisa menurunkan halilintar dari atas. Lah, apa hubungannya lombok pedes dengan halilintar dari atas? Sama. Apa hubungannya Allah sebagai Tuhan? Kemudian yang bilang Allah sebagai Tuhan dituntut mengeluarkanmu. Aneh enggak? Aneh. Makanya artinya peminta mukjizat itu sudah pecundang. Makanya enggak ada خيار الصحابة yang minta mukjizat. Makanya minta mukjizat itu rata-rata orang enggak benar. وقالوا وقالوا tadi rujuknya kan orang benar. لن نؤمن لك. Saya tidak akan iman kamu Muhammad حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا. Saat terus أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء. Yang ngomong ini orang benar apa orang enggak benar? Orang enggak benar. Ya jelas ya, clear ya. Jadi kita iman ya iman saja. Nikmati wis ngandel kula. Jenengan nak sujud nikmati, matur nuwun Gusti, jenengan nakdir kula sujud sehingga saya sah sebagai hamba jenengan. Kowe nek ape mati nikmati wae. Gusti, kula wangsul teng jenengan, zaman teng donya ya sing ngurusi jenengan, mengke setelah mati ya sing ngurusi jenengan. Zaman saya hidup ya nggak tahu cara ngurusi diri saya sendiri. Ketika saya hidup juga kita tidak pernah tahu bagaimana jantung bekerja, paru-paru bekerja. Yang ngelola roh ya nggak tahu. Zaman kita hidup yang jenengan kelola, setelah mati yang jenengan kelola. Sama saja Gusti, jenenge إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي kabeh لله رب العالمين. Itu bagus. Terus mati, anak-anak eling ya nangis, ya bojomu ya sing nangis, sak kadari ya sudah selesai. Nak kowe tangisan Cina, nak disiksa mungkar nakir. Tapi nak kowe wong soleh tenan wali kan ketemu mungkar nakir damai, pengalaman baru. Terus dites mungkar nakir lulus, oh kumplot. Wah, kan keren. Mlebu swarga diame, napa? Lah, sing jenis iki mbok tahlili ya kena, ora ya kena, aman. Paham ya? Ojo malah debat tahlil hukume piye. Ya tahlil kalimat thayyibah hukumnya ya apik. Nah, nek 7 dina tradisi Buddha, ya 7 dinane tradisi Buddha, kalimat tetap kalimat thayyibah. Tapi misalnya ana sing ra gelem tahlil ya ora apa-apa, sing penting tetep nglafadzno kalimah, cuma ra seneng dinane 7. Ya gawe 8. Nah, misalnya gething 7 ya gawe 8 kan gampang. Nah, gething 7, gething 8 ya gawe 1, sing penting ora anti kalimah thayyibah. Mau anti modele. Ya ndak apa-apa, kowe kudu cocok tidak cocok biasa. Ini ilmu, semuanya bebas. Ilmu itu wilayah Pangeran. Artinya wilayah Pangeran, nanti yang uji itu kan Pangeran. Ngapain debat kamu sekarang? Kita sering kritik Wahabi, kita juga sering dikritik Wahabi, biasa saja. Saya sering ketemu ulama Wahabi, ya saling menghormati nggak apa-apa. Meskipun saling kritik, ya gejol kan ya biasa. Nggak masalah. Orang alim mulai dulu kritik-kritikan biasa. Imam Syafi'i sama gurunya sering gejol-gejolokan. Pas atas nama orang alim ya gejol-gejolokan. Dulu itu Mbah Hasyim Asy'ari sering gejol-gejolokan sama Ki Fakih Maskumambang, sama-sama orang alim. Ya murid sama guru. Karena ilmu itu memang apa ya? Kayak iya, kayak enggak. Nah, yang ilmu absolut pasti sepakat. Misalnya tadi, apa kalimat thayyibah itu selalu baik? Pasti selalu baik. Ya sudah. Nah, nanti cara kaifiyah melafatkan itu orang yang bisa berdebat. Baiknya dilafatkan kapan ya? Ya baik terus. Tapi selalu ada pantangan. Misalnya di kamar mandi. Saat jima misalnya. Itu kan pantangan-pantangan secara etika. Apa? Pantangan-pantangan apa? Tapi kalau ilmu sebagai ilmu itu biasa dulu. Ulama-ulama berbeda itu. Kalau gejol-gejolkan ya ulama dulu itu lucu. Misalnya sama tak beda, andai kan kamu jadi kiai. Kira rasa jadi kiai. Baik mana anak-anak kecil di woro kamar wong tua apa dipisahkan? Andai kan kamu punya pondok, milih mana? Anak kecil disamakan kangkang besar apa dipisah? Eh, mau jawab, ki milih ndi? Diwarna apa dipisah? Dipisah. Nah, kowe hen? Dipisah. Lu kok akeh sing dipisah? Ada yang bilang diwarna. Kalau di warna itu memang, kalau dipisah itu resikonya sing kecil mentale cilik terus, mergo ora ono sing didik sing tua. Nak diwarna kadang sing cilik, sing tuwek kan wis rabi men bakas rabi, cilik katut bakas rabi bahaya. Utawa sewalike sing cilik melok main game, sing tuwek melok main game mergo katut cah cilik. Lha iku jenenge ijtihad, sama-sama apa? Sama-sama apa? Mungkin. Sehingga dulu itu pernah ada wali itu karena sholat jamaah itu di sof akhir. Yang sof awal wali karena sering sof awal. Yang sof akhir ya ada yang jadi wali. Yang sof awal nggak terima. Kenapa kamu jadi wali padahal kalau sholat di sof akhir? Jawabnya, saya itu malu sama Allah. Kok kepedean betul kok di depan. Tapi gak niru ya, gimana cerita ya? Cek pede nih, enggak ngarep. Karena dia di belakang motifnya itu tidak males, tapi motifnya itu apa? Tawaduk atau malu, dia jadi wali. Nah, aku kan mergo males pancen. Utawa moh roh imame tadi. Iku sing mari ra wali-wali. Sing kok ngarep kadang ambisi ngimami, padha dene malah repot meneh. Jadi dulu ilmu itu biasa. Orang Maliki itu nak gojlok orang Hanafi itu yontek ngame. Orang Hanafi kalau gojlok Imam Malik itu yontek ngame. Ya biasa dulu itu ilmu. Ya biasa. Misalnya gini, sampean tak bedheki. Tidak, jawab saja jujur. Rasulullah itu puasa Senin Kemis selalu apa kadang-kadang dalam semua riwayat? Kadang-kadang. Sesuatu yang kadang-kadang dilakukan Rasulullah itu akan sunat terus apa sunatnya juga kadang-kadang? Ayo jawab saja. Wah, akeh sing sarap ya. Rasulullah itu puasa Senin Kemis itu kadang-kadang apa terus? Kadang-kadang. Ini sudah masih benar. Sesuatu yang pernah dilakukan Nabi kadang-kadang itu menjadi sunat terus apa sunatnya juga kadang-kadang? Terus. Nah, sekarang gitu. Sebetulnya hadis kunut itu semuanya sepakat. Rasulullah kunut itu ya ahyanan kadang-kadang. Nah, sesuatu yang pernah dilakukan Nabi kadang-kadang itu akan menjadi sunat terus ila yaumil. Maka Imam Syafi'i milih kunut terus. Abu Hanifah enggak. Bahaya kalau sunat kok dilakukan terus, nanti dikira wajib. Sehingga Abu Hanifah tidak kunut. Dan itu ya biasa ketemu gejol. Imam Syafi'i kalau sholat di masjid Abu Hanifah itu tidak kunut. Ketika ditanya ikroman li hadzal madzhab, saya menghormati madzhab. Orang Hanafi kalau main ke rumahnya Imam Syafi'i ya kunut, ya biasa dulu. Sekarang kunut dan kunut jadi politik identitas. Ini kunut sebelah, ini mesti yang tidak kunut sebelah, yang dulu itu enggak. Saya sampai sekarang nggak pernah tahu kunut itu tradisi ormas mana. Sampai sekarang nggak ada tahu. Karena saya orang alim, tahunya kunut mazhab Syafi'i, nggak kunut mazhab Hanafi. Dan itu sebelum tahun 12 dan 26 mazhab itu. Saya tahu toh maknanya. Mazhab itu sebelum tahun 12 dan tahun 26. Jelas. Kok ora paham? Paham. Jadi dulu lama ya biasa perdebatannya gitu. Apakah sesuatu yang pernah dilakukan Nabi secara ahyanan itu sunat terus apa sunatnya juga ahyanan ahyanan sekali tempo? Jawabannya apa? Terus. Tapi kalau terus bahaya, nanti yang sunat dikira wajib. Nah, yang berpikir gitu Abu Hanifah, yang berpikir terus Imam Syafi'i. Ya sudah, akhirnya jadi seperti ini. Dulu itu nggak jadi politik identitas, saling menghormati. Imam Syafi'i itu, Abu Hanifah sudah kapundut. Pernah sholat di masjid Abu Hanifah tidak kunut. Ketika ditanya, ikroman li hadzal madhab. Saya menghormati madhab ini. Tak angen-angen nak kunut terus nggak dikira wajib. Orang-orang Hanafi kalau ke rumahnya Imam Syafi'i di komunitasnya juga kunut. Ya sudah biasa dulu seperti itu. Makanya kita ini harus ngaji. Dulu itu biasa ulama gejol-gejolkan perkara madhab kayak yang saya contohkan tadi. Orang yang membatalkan puasa lewat jima itu kan sanksinya berat. Sanksi ini karena jima, apa karena hatku hurmati Ramadan bighairi uzrin syar'iyyin, merusak kehormatan Ramadan tanpa uzur syara? Cara Imam Malik karena merusak Ramadan tanpa uzur syara, sehingga gak jima pun hukumnya sama. Yaitu misalnya makan tanpa uzur, ya hukumnya sama. Kenapa sama? Jima istri hukumnya apa? Halal apa haram? Halal. Makan halal. Maka kalau itu kamu lakukan في نهار رمضان, siang-siang Ramadan tanpa uzur syara', maka sanksinya sama-sama berat karena dianggap melecehkan kehormatan Ramadan. Cara Imam Syafi'i enggak, jima sama makan mulai dulu beda. Kamu makan wajib mandi enggak? Enggak. Kalau jima wajib. Kan beda. Ya beda itu tidak sama. Ya sudah, Imam Syafi'i memberi sanksi berat untuk jima, untuk makan tidak. Wong padha pintere kan yo penak. Penak kan? Sing ora penak iku padha gobloke, padha sok pintere. Lah iku debate ra bar-bar iku. Padha gobloke, nak debat padha sok pintere. Wis naudzubillah min dzalik. Kulo nak debate wong-wong malah kudu guyu. Malah melok goblok, ngrungokno tok malah melok goblok. Wong debat agama kok gak ono referensi, ora ono kitabe. Amen muni menurut saya. Memangnya Anda penting dalam wali ora, ulama ora, kok debat agama muni menurut. Memangnya Anda mujtahid? Kudune gak menurut kitab yang saya baca dalam madzhab Syafi'i kitabnya ini begini. Sing sitok bantah dalam madzhab Maliki kitabnya ini. Wah, itu keren. Aku teko ning majelis. Debat menurut saya. Emangnya Anda siapa? Nabi ndak, wali ndak, ulama ndak? Kok mau agama menurut Anda? Wis wargane ora mesti kok ape. Makanya dibiasakan pakai referensi, pakai sanad. Agama ini butuh sanad. إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. Lihat di Muqaddimah Sahih Muslim. Agama ini ilmu, ilmu ini agama. Maka lihatlah ilmu itu kamu ambil dari mana? Dari mana? Karena tanpa sanad ini bahaya. Bahayanya tadi, misalnya begini. Ada orang alim soleh berteman orang kafir. Atau berteman orang fasik. Atau berteman perempuan cantik. Dia alim loh, alim soleh, saya ulang lagi. Ada orang alim soleh berteman perempuan cantik atau orang fasik atau orang kafir. Pasti di hatinya satu. Wong ayu nak dikancani wong fasik engko malah melakukan hal-hal yang tidak terpuji. Nak dikancani wong alim, syaratnya soleh, saya ulang lagi, dibina tidak ngaji, diarahkan yang benar, terus dinikahkan sama orang soleh. Ternyata pertemanannya hanya proses ngantar wong ayu tadi baik dan bernikah sama orang soleh. Berteman orang kafir ya dia mengajarkan hujah-hujah argumentasi Islam. Jika suatu saat berharap menjadi Islam. Tapi orang liberal melihat itu bukti bahwa agama itu bebas. Wong alim nyatane yo kancanan wong ayu, wong kafir, gak masalah. Itu pilihan, pilihan mbahmu. Ini beda, sama-sama coro dohir kancanan orang fasik. Tapi asal orang soleh itu motifnya itu beda. Saya misalnya orang kaya, ada ulama kaya, itu senengannya blonjo. Sampai bojone itu marah-marah. Saking parahnya ulama ini, kebetulan keluarga saya, ini anaknya mulai itu anaknya kon golek utangan. Padahal nilai anaknya pertama berangkat dari rumah itu bawa uang, mau ngirimi anaknya di Sarang. Itu orang Jawa Timur, kiai alim. Roh bakul kacang ning bis gak mentolo ditukoni. Roh bakul mainan sakake wong tuwek Pak Dun ditukoni. Walhasil dok Sarang duwe entek. Tapi gowo mainan, gowo kacang putu-putu. Sakake jare. Sama-sama belanja. Dek ini niatnya nyebar rahmate Allah. Loh, saya pernah ngalami itu, meskipun tidak ada skala yang ekstrim itu. Saya sampai sekarang anak saya mulai TK, SD tak sangoni terus. Kadang beli jajan yang dia sama sekali gak doyan. Dulu ibunya yang marah sebelum ora dipangan kok dituku, Gus. Ya masih ora dipangan bakule tetap seneng. Butuhe bakule iku payu ora kok dipangan ta ora. Tapi utek-utek medit ini kan pikirannya kan. Nak ora dipangan aja tuku ya sakake bakule, bakule ndonga supaya laris. Lah duit 5.000 bagi kita kan ndak penting sebentek. Ben manfaati bakul-bakul. Karena orang kadang dikasih itu malu loh, karena ndak diharga diri. Tapi kalau lewat jual beli kan seneng. Ya banyak ulama yang gitu, boros tapi niatnya menyebar roh. Asal orang soleh itu baik-baik saja. Orang soleh melete. Wah, duitku akeh, ke tenang wae. Cara dohir melete. Ternyata ngenakno sing dikai ben ora perasaan. Nah, misalnya wong soleh terus sopan. Duitku pas-pasan tak pangan sesuk wae ora ono. Sing dikai ya sungkan le dul-dul. Maka wong soleh kudu mlete ben sing dikai ora sungkan. Bar ngekek dhuwit wong 100.000. Lah iya lanjuran dhuwitmu akeh ora iso tak hitung ning omah. Ijek karungan. Lah kok karungan piye? Dhuwit 1000 kerja kok karung gak sak. Butuhe ngenakno sing dikek apa? Ngenakno sing dikek. Asal wong soleh, dia ngomong gitu itu niatnya juga soleh. Tapi nak wong ra soleh, pancen mlete tenan. Bolak-balik wong ra soleh itu masalah. Makanya kancani wong soleh. Mergo wong soleh itu orang yang luar biasa. Kanjeng Nabi ku nak dahar sering ning jaba. Ya biasa. Ketok wong akeh. Karena Nabi gak ada kepentingan beliau jadi nabi setelah Nabi Isa alaihi salam yang saking sakralnya, saking priayinya malah kebablasan dianggap sebagai anak Tuhan. Maka Nabi ngetokno kemanusiaan, bahkan kalau dahar itu sering di luar. Nggo ngetokno nak Nabi itu dahar sebagai umumnya kayak apa orang soleh. Lho, kula nate lho berusaha khusyuk, khusyuk iku meneng. Malah ngipi kuwi elek. Mergo aku ora meneng wae wibawa, nak meneng malah buyute wibawa. Akhirnya wong ra wani takok agama. Nak ana orang takok agama terus takok wong liya, takok ruhin malah ra karu-karuan. Tapi baru kayak aku sering guyon gejlokan, orang berani tanya. Baru kayak berani tanya, ilmu dikembalikan pada ahlinya. Jadi wong soleh ku ngomong terus yo barokah, saenake yo barokah, asal dekne soleh alim, barokah terus. Tapi nak wong ra soleh goblok ya mbok meneng ben wibawa. Nak ibadah anggap wali terus akeh sing sowan, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Aneh-aneh wae. Modus iki jenenge apa? Lho iya, kayak kasus di Probolinggo, andai kan wong ora jubahan iku ora ono sing percaya. Dia dipercaya karena modus apa? Kesalehan. Umpama ndekne nganggo kathok seprapat terus pah-poh ning pasar, ayo aku bisa gadakan uang, percaya ta ora? Baru kayak jubahan, ibu-ibu soleh. Maka sarana kesalehan ini kalau di mata orang nggak soleh, di tangan orang nggak soleh itu bah. Makanya kata ulama, kata Imam Haromain, kena ora alim, urip biasa wae. Aja sampai kowe terlalu khusyuk terus nak ngomong dindel, padahal keliru ngomongmu iku. Mergo anti ilmu. Wes bener kok sampean ini bener. Ora alim wis sepedaan motor ya sampai dangak-dangak sampai rokokan itu wis bener. Ya nek bebo khusyuk malah bahaya. Dikira ahlul ilmi jebule gloyor napa. Mulane kena pas mlete tak anggap pinter ini. Menutupi apa? Wis pokoke terusno dhewe. Jadi itu ada aturannya.